Oke, bosku, masih di bengkel lagi. Tapi bengkelnya lagi libur iki. Ini ngapa iki, Lek? Ape banget bengkel. Oh. Di apa nih, Lek? Renovasi. Oh, dandani. Untuk tenaga sano. Yo. Enak, ay. Oh, kenapa leh? Ketojuh. Di gempuri kabeh iki kok ngono. Kayane Mbak Amin. Ae gawe keris ya malah. But opo? Tuku keris rene. Malah gawe keris. Iki pokoke iki bengkel iki opo iso iki? Langsung wae teko rene. Bengkel Mas Edi. MSD. Yo iki pemain ning kene iki. Yo. Menit 15 ya. Langsung wae teko rene. Di rene entuk speaker. Piye? Ini untuk stiker. Loh, kowe sing ngeki ya? Ya. Ki sing ngeki stiker iki. Cah iki yo. Yo. Aduh. Tenanan to. Yo, buka semelo ora bersih. Kowe wis rasa halus-halus kuwi. Kok disebul bareng lho. Bersih. Aku penak. Enak ya, Lek? Yo, jadi MSD ngono. MSD iki sapa? Mas Edi. Mas Edi. Iya. Kok ngerti wae saiki? Sing klambine kok terus iki to. Ngrung, Jay. Sampe kerene. Sing klambine. MSD. MSD iki sapa? Mas Edi. Gimana nungkang iki? Alih profesi sih sementara dibangun bengkelnya prei di prei. Woi Mbak Min, aduh tak aduh tuh. Nah, ini nggak hidanganan keris sih, ini kerisnya gabut ya, gabut yang bermanfaat, keris. Pui, coba ini mas. Ya min, mono. Oh, tiga melengkung ini. Gunung. Gede kuwi. Hai. Mamak polos ka? Nah, Mas. Mas ya bareng-bareng yo. Bagian 6 molas. Peso bereng. Wes sapa-sapa iso ngene-ngene iki. Kerisnya gak gini, rung dadi, rung dibentuk ini.
Sep. Apa nih? Oke, mbak Lena karo Atong lagi. Bojong. Karo barbar iki piye? Ki ra molen ra iso jane. Molen nggo apa? Kuat iki. Ayo nyadep. Mau nyadep. Bae. Ini kok enam ya? Baru iki. Semenen nom. Sing tuwek kok piye? Ya kok ngene iki ra iso mecah lho. Endi? Kuwi tuwek. Tuwek ora iso mecah. Iki nom. Iki nom. Kok pesan lho. Oh. Ngono to, ngono. Tuwek iki. Nanti kecil kan dulu motor sate kabeh. Yo leren sik to. Wes, dumeh gose nek leren iki. Sing wong di. Bose MSD. MSD iki sapa? Terang-terang ae we. Kateli. Barbar. Wes, dhisik. Heh. Ngenteni bar sik. Oke, lanjut gawe gagang. Buka itu lah, buka tip. Lanjut gawe gagange iki. Proses gawe gagang. Oke. Jadi capek itu gini. Aduh, oke. Oke. Besok lagi. Dilanjut besok nih. Kita besoknya sudah di. Kita gak dagangnya. Lanjut besok nih.